Ya, Seng, tindake Mas Seng. Ayo yo. Monggo genduk. Wah, cantik sekali saiki ya Mas Garek. Yo, ya dong. Mas operator mic beduk Mas. Oh iya. Mic beduke mati kok iki. Selamat malam Sugeng Dalu. Selamat malam Sugeng Dalu juga. Ya Allah. Niki kula nimbali pripun Pak Dalang, Om Dalang napa Mas Dalang? Terserah seperti ojo kek dalang. Nggih, Mas Dalang nggih. Iya. Nah, entar sik ya suapinten kok Mas
masih muda, kelihatan masih timur. Aku wis tuwek, Nduk, aku. Mila toh? Aku kelahiran 91. 91. Berarti umur berapa Mas Gareng? Meh 84. Ngomong ngamu, kira sira aja sirik karo aku, Reng. Meh 84. Ngomong ngamu, kira sira aja sirik karo aku, Reng. Ayo aja sirik karo aku. Mulai rupamu sebut plek-plek iki. Soalnya kan kalang Oh, ganteng kalian jenengan. Iya kalang ganteng golek ku pokok wong edan kok delok. Lha wong apa jenenge nek darani kok Nduk ki, Nduk? Napa? Raine diorek-orek koyo Topeng ngono. niku ta? Lho iya topengan koyo ngono. Sik, Kaya apa? ngarani kula kaya wong apa mau? Eh? Kaya apa? Koyo wong bento. Kaya wong edan. Iya wong edan. Itikane wong edan piye? Wong edan iki omong dhewe, guyu dhewe, disauri dhewe, ndlemeng dhewe. Sineksenan para tamu sing ngomong dhewe, guyu dhewe, takok dhewe, saur dhewe sewengi muput wau sinten? Dalange nggih. Sinten sing edan? Alhamdulillah. Pun mireng nggih. Karek kowe Reng, sono Reng. Aku malah senjata makan tuan. Ayo wis men salah ngarani wong edan. Ora wong Seneng bener. aku. Lho nek kowe ngarani wong edan saiki ngene. Tak Iya. terusno omonganmu lho ya. Iya. Lah kok kanca-kanca iki gelem ngiringi wong edan. Ayo, berarti kanca-kanca iki ya termasuk wong edan. Wong edan kok ditabuhi, ayo. Lah berarti sangan ngalokne wong sak pirang-pirang kok Mas. Ayo. Ayo Lho. piye? Lah nek Ayo, guru piye? cacak yo genah to. Genah piye? Kenapa piye? Lah yang edan kabeh yo berarti edan tenan iki. Ya lah kok sini-sini gelem melu aku nembang aku berarti sini-sini yo edan. Iya. Lah kowe barang kok gelem melu aku nek aku wong edan. Lho, aku kan sing kene momong wong edan-edan. Lah nun sewu saiki Mas Gareng. Piye? Saiki wong edan-edan kok diklumpono karo Pak Sakijan. Ayo. Lah piye kuwi Mas? Mergo Pak Sakijan yo anu. Hebat ya Mas ya. Pak Sakijan wong bijaksana. Lho udah sana iki piye ya? Wong edan dikelumpukke balik disangoni jek dicepaki dahar malah keporo anggere wong sitok lho kon go balik gedang setunduk. Ning temen nuwun sewu Bu. Pak Sakijan kebangetan tenan. Dalange enom ganteng pinter ning dilalah iki yo kebangetan. Kebangetan. Lu mangkat mayang nggo tas iki koyo ngene kok. Ngomong kamu. Tasnya sopo iku ora tasku. Sesuk saiki nek mayang yo mbok goke koper. Bukan kasih sopo ning ngono iki. Lho tas koyo tas dalange koyo. Ora ragonku iki. Lih taala ora ragonku. Gak percaya sendale lho sendale. Ya Ora Allah. ngarah. Lho, elek-elek dalange mbok selop lho. Iki lho slapku mau ngamu slap regane 750 tok. Baik kok iso dijupuk. Oh niku ngene jenengan. Tak kira nggone dalange. Iya toh. Mau ngamu. Kleru toh. Leku macake leku diane tak bagus-bagusno. Dalang Aku liwat ning tengah-tengah penonton. Wah, dalange. Terima aku sandal aku tas kono. Tiga aku wong edan tenan mau ngamu. Lho kok gak nggone jenengan? Ora. Kene ya. Sorry ya. Kene saklane dalang resuk ya jente bayarno. Reng mbok ece men karo aku ya Nduk ya. Nggih. Trae gareku sirik Nduk. Lah iki lho aku dibocori sing bonang. Apa? Terah dalange gak tau nggo tas, biasane lho kresek. Mau ngamu. Tapi aku ora tau nggo tas, Reng. Tenan aku gak tau nggo tas. Lah iya Lah, tas ono ada dalang- apa? Nyangklok dalang kok nyangklok tas yo gengsi no. Aku duwe asisten jadudan sing tukang nggawa tas no. Lho lho rumah sak komplinti. Ajudanmu lho sambat ae. Sambat apa? Lah ajudane rak bareng kene numpak mobil to. Iya, berarti mau ketemu karo ajudane. Heeh, aku cerita ning mburi kono kok. Wah, heeh. Dalange banget enok Mas, sugih ora umum jane. Numpak mobil bareng aku lho Mas, anggere petok dalan alus, ketoke kutho akeh warung turu. Lho bareng dalan grunjal kok tangi. Lho seksine lho, bener-bener ya. Bener toh. Bocah-bocah iki wangi sapa Jan? Ya Ya Allah. jirut bocah iki. Paling apik wong urip sing jujur iki kanca-kanca termasuk wong jujur. Tapi yo aku pengen terang-terang dino yo urung turu kok ngamu. Lah ndane anggere turut dalan alus kok akeh warung turu no. Heeh, nek dan goja. Pabrik alun ngono lho. Tangi ajak jagongan. Enggak apa-apa ya Cak, terakhir nyambut gawe kalau petuk ngene barang ya ngono. Reka iki. Ya dah. Wes kok nek balik bareng aku wae, bareng aku. Kok jajan bareng. Ya ning bayar dhewe lho ya. Aku dhewe yo golek-golek kok. Selamat malam. Sugeng dalu Mbak Lintang. Iya, sugeng dalu juga Mas Gareng. Piye perasaane pinanggih warga ngablak ya Mas ya? Ngablak. Heeh, piye perasaane? Dusun Gunem nggih Mas. Oh, kok Sanes? dusun? Piye to? Kecamatan Gunem. Oh, ketan- Dusune ngablak. Dusune ngablak. Desane iki Tegal Dawa. Tegal Dawa, Kecamatane Kecamatan Gunem, kabupatenipun Derek Rembang, Rembang. Jawa Tengah. Iya, Gandeng Mas Mbak Gareng. Lintang kira saka sisih wetan saka Kediri, Kediri. Kota Tahu. Iya, Mas. Wah, aku bayangno apa mau enek bakul kaya ngene tahu ndahne enak. Tahu apa kuwi dalalah? Kediri rak terkenal kota tahu. Yo Iya. tahu saka delik. Lah bayangmu tahu apa to yo iso geger iki. Nggih Mas, saya suka sekali. Seneng piye? Ya remen Mas.
saged sowan dhateng dalemipun Ibu Tun nggih wau. Bu Aryatun. Ibu Dia Aryatun. Aryatun. Nggih. Kalih Bapak Su. Kalih Bapak. Sa, kok Su iki piye to omong reng. Ditanggap orang ini Bapak Sakijan. Oh, lho bocah iki bocah. Ini kembar kok. Ini kembar piye? Sakijan karo Sukijan iki Ngomong kembar. apa? Nek sing digawe Pak Sakijan. Oh iya. Sing kembarane Pak Sukijan. Ya. Lucu, Mau lucu, teko lucu. kene wis pasugatane banyak sekali Mas Gareng. Piye? Makanannya itu loh banyak sekali. Akeh opo aku teko kene jujuk buri panggung kok. Loh, enek sing teristimewa Mas. Apa? Kopi. Kopi apa? Kopi pahit. Iya. Aku malah entuk mau Apa Mas? kopi bubuk karo iki Dewi. Piye? Kopi ini diombe bubuke bareng-bareng ya. Oh, lo. Lah kowe jeng ngono rumah samu wis tok kopi, Nduk. Lah aku mangra diteri kopi karo pendarat sentimen karo aku kok. Aku mau wis omong karo pendarat. Apa? Ora kelalen. Lah piye? Pendaratnya kok Mas Garing nuwun sewu. Dalange biasanya ngombene napa? Gak tau ngombe Mas posoan. Bos. Mula gak diteri. Lah kok ora ono sing ngeteri aku wedang-wedang jae, tamu biasane aku teko. berarti nggih, Monggo Mas Pak Garing. wedange. Ora tak kerja. Wah, pendarat Pendaratnya kok sentimen aku. karo aku. Mas Garing, biasanya dalange nek ngunjuk napa? Gak tau ngombe, gak tau mangan Mas. Lah ngopo poso? Dalange capek aku ngono. Berarti ya Nek ora mayang keyakinan ya. mula gak dikai tenan. Lah aku lho oleh bagian lho aku njeluk dhewe iki lho rasaku kok ya. Wis ben. Oh, carry berarti. Pendarat iki sentimen karo aku nduk ora apa-apa, Nduk. Ora perkara sentimen ya Mas. Iya. Pendarat mau teko, ya bener Mas wong dalang bayaran 18 juta dhewe mosok jek njaluk kopi sing di omah. Ya bener Mas aku ngono. Iya bener layak ya. Pendarat-pendarat yo sentimen karo aku kok. Nek sukun iki jatahe panjak, dalang ya elek-elek ya sampurna. Iku ya padha sukun panjak-panjak iki karo aku. Kok ya teko aku terah. Mas dalang biasanya rokoke apa? Paling apik sukun, sampurna watuk aku. Oh berarti kowe tersangkane mari reng. Iya lah aku terus ngomong. Lah nek jenengan apa? Lah nek aku ya sampurna to aku. Mula Oh, kok ancen ya nakal lho iki. aku bareng muni sampurna terus aku ya dhek sukun kok. Iya. Asu amplok kowe rek ya. Pendarat-pendarat do sentimen karo aku asli. Ora Mas, aku nyat nek nun sewu kan gandeng aku ya ora udut. Mula aku rokok apa-apa tak tampani. Iya. Teko omah anu nun sewu Mas. Iya. Nek rokoke sukun putih ngene iki ya tak ijelno keramik Bu entuk rupane ya putih. Sak pira kuwi keramik ya Mas? Lah yo akeh wong sukune iki entuk sak sulap gedhe ngono tak kumpuke kono. Terus nek senior tak ijelno keramik rupane ya biru, tak Biru. jumbuke rokoke. Oh, ijo padha warnane. Dadi kenang-kenangan kok nek jenengan dolan nggonku keramik iki sak kotak ngene putih iki sukun putih. Wong sak kotak ngene kok biru ya senior. Nek rada ireng ngono kae ya sok-sok ya nganu apa kae Marlboro. Ya Allah. Terus nek semu coklat kae tuton kae. Tuton. Tuton rek kok Berarti apa? sak keramik sak rokok ya Mas? Sak rokok. Iya. Nggih, alhamdulillah Mas Gareng. Alhamdulillah, piye, Hari ini. Ojo mbok demek to. Tapi ya to Mas? Malah bukan muhrim. Engko karo mbak-mbak sinden liyane dirangkuli. Ora mungkin aku Padahal hari ini kita bajunya kapal. Kapal juga sama Ibu Tun juga. Oh iya, Masya Allah gak nyono gak ngira awake dhewe bae jodoh, Pak. Bapak lho Bapak. Bojo jenengan Pak, bojo mayune pol asem. Bojo Lho kok piye kok? Kok Udah kok malah miso iki piye maksudnya? Lah dek ora piye to, Pak? Lah piye? Jenengan aku meri Pak asline. Mari kenapa? Bojoku cilik ndek rada lemu bareng-bareng anak pisan bobote 40,5 anake, Pak. Ora sesarek pelakune ngene, Pak. Ya. Lah kuwi jane bojo apa? Bukan dari bojoku nemeneni tangan ibu sesar ya Bu, ben apik aku. Mau Mas aku dine sesar buah anak mbayi 40,5 gak sesar. Bareng-bareng ngene pelakune. Ya. Mbah aku repot teko saiki. Mula aku teko saiki ya kulino aku dolan ngene Dewi. Lah apa nek dhewe kowe? Curhat. Oh nek dhewe elik wis kok. Ngene dhewe iki. Ngene dhewe elik. Iso ngrembug karo Elik. apane? Gak Kalau ngono. tetake dhewe ya. Ini wis ngene gak yo. Fotoke iki. Ora roh. Aku yo sorry aku seneng karo sinden moh aku. Mbak Yu, Nggih. caos tetembangan pakurmatan Ya. unjuk para tamu ingkang sami rawuh Ya, iki. bener, Reng. Nuwun sewu, Bapakmu tidak pundi Bapak? Bapak sinten? Loh, Bapak marah loh Pak Mas. Sakijan lho. Mau Ibu mbok jaraki ngono? Ora, ketoke boma jual duit receh apa ya? Kejubir receh digo apa? Lah yo nek wong buh gek susuk. Ora ngono kok ya. Nuwun sewu Ibu, Bu Ariatun nggih Mas. Iya, Bu Ora. Arya. Ya Aryatun nggih, Budi Apal Aryatun. aku to, Ibu Ariatun. Ari iki cantik, Tun iki sugih, wong ayu sing sugih. Ngerti? Heeh, aku niki bareng ngerteki ngono terus dilungi 100 kok. Wah,
Lambe-lambe ditanggap yo ngono ku yo. Nun sewu ngersake lagu napa, Bu? Nggih, Butun ngrasake lagu napa? Iya. Dalem. Alah mboten mireng kok Bu kula. Mboten mireng. Melu Mas. Aku ki rada budek ana. Dadi nek omongan gek rada adoh iki gak pati krungu. iya. Nah rada budek aku ki. Ibu Nun sewu. Mariatul. Bu Arianton, Wilujeng Dalu Ibu, Masya Allah gelange no. Ya Allah, aku kok meri to Mas, kok ya aku tembasna. Alah sesuk tak tukokno gelang karet. Hah, karet iki. Ayo pi. Sugeng dalu Ibu. Sugeng dalu Ibu. Mangke ngersake lagu napa Bu? Manut. Manut. Jenengan sing dikitan? Ini adiknya yang dikitan kan Mas. Lho, Dek, mau sing ngomongin aku. Nggih, Bu, nggih. Nggih. Adiknya namanya Adik Tamara, ya betul. Nggih, Tamara, Febrian. Aku hafal Mas. Saktaria. Ya. Lah ning sing metuki aku mau gak iki. Sapa? Iku mau sing metuki aku. Aku sing dikitan ngono iki. Gak jenengan Mas. Oh, lha ning yo tetep dikitan to mbiyen. Oh ya bener berarti. Mas, sampean mbiyen ya dikitan to. Koyoke kabeh dikitan ya Dek sampean. Rasa melu-melu engko tak duwe geger iku malah. Iki aku metuk kancaku lawas iki. Mosok sapa? Kanca Facebookan. Eh? Wilujeng Dalu. Sopo? Kanca Facebook. Mas. Tenan ta ora, Rek? Facebooke Ibu si. jenengan saged Facebookan to, Bu? Ngapusi. Dia ini kena ngelek gonku napa? Oh iya. Ngelek bareng. Niki nyuwun lagu napa? Adiknya mungkin Manut. manut juga. Pak jenengan kok jojo rene ngapa to, Pak? Monggo mriki, Pak. Ngersake lagu napa lho, gek njang to? Jambu alas ya, Pak ya? Jambu alas, Pak. Joget-joget nggih mangke, Pak. Nggih, adik Napa juga. Mister Mendem napa Mendem wedokan? Napa Mister Mendem? Bojo loro, aja to ah. Mas Gareng, Dawuh, geduk lintang. Dalah. Jane aku nek ngerti tentang geduk lintang iki tak gawono lekton jane. Iki apa to? Iki apa to, Pak? Ora ngerti kok. Dalah. 10.8. Nek nggo pracek apik 10.12. Sedengan 10 ciliken. Ngawur Mas Gareng. Niki 10.8 nggih. Nggih, siap matur sembah nuwun. Mungkin Matur sembah pun tenggo nggih, Pak nggih. Iki aku tak ngaturi Pak Sakijan riyen Jambu Alas nggih. Jenengan seneng banget Jambu Alas. Napa Mister Mendem? Jambu Alas apa Mister Mendem, Pak? Mister Mendem. Bukit berbunga ngurane orjene kok. Bukit berbunga. Nek bukit berbulu malah akeh kene. Berbulu piye to? Berbunga. Urung enek orjene nek sing bukit berbulu malah iso digarap. Nyanyi dhewe ya. Sapa guyu tak suwamruk lho. Aku melu, Reng. Mengguyu ndak boleh gimana? Reng, Guyu ra nanggap. Reng. Dalem. Aku melu ah. Ojo kowe wis tuwekno. Ngamu. Ya nembang ya nak ya. Nggih. Niki nembange teng mriki napa teng dhuwur? Teng dhuwur mawon ya. Mriki, teng mriki, teng dhuwur iki. Matur sembah nuwun Bu. Pangestunipun dongake kula laris ya Bu ya. Amin. Kula nggih nggih Bu nggih. Nggih. Reng aku delokno donga, Reng. Bu dongake dalange rabine ya Bu. Ngomong ngamu. Ajar. Lah bojo melikno kok. Ngomong ngamu. Kok elik-elik lah. Sing penting gak bayar angger sasi koyo. Yo kene. Oke siap. Iya. Oke, siap. Ibu Mbak Lintang kuwi apa? Dalem. Ibu Mbak Lintang mbok kapakno. Iki calonku dhewe ra apa-apa to Mas. Ngomong ngamu. Lho lah kenal lho. Yo. Seragam wis setel. Iki nek ra calon ora iso ngene iki. Rai kok ciduk ngono iki apa? Cidok. Lu wong Mas ciduk kena nggo wawi. Ngarani wancane ciduk. Ngomong ngamu jurek apa? Apa lagune Mas Gereng? Mau pake pupu sing langsung. Oh iya. Apa sing nelangsa? Iso ora cah aku ora didhawuhi karo karo Pak. Mister Mendem. Pak Sakijan jane aku nek ana dawuh ngene tak usulke. Pak Mbeto niku campur sarine kula sekalian aku yo. Oh, lho klarisino neh. Yo lho. Piye lah aku yo campur sari rek rumahku. Wah, campur sari ku ning kene yo termasuk yo mbah urung tau ditanggap wong kene tapi. Tak kira termasuk lah. Sing digarap iso gamelan ngono ya Mas ya? Iso, lintang asmara iso. Lintang asmara? Iya. Cocok lintang asmara. Iya, yakin gak ngerti aja dikandani kanca-kanca WMC. Besok sama Mas Dalang, besok Mas Dalang sama Mbak Lintang lho. Masa iya aku yo ngono. Saya kan tidak dunung, saya tidak tahu aku. Mau aku dunung tak gawakno. Dalang Gen Z Mas ya. Bahasane campuran ya Mas. Lho Ora iya. apa-apa nok genan. Mosok jenengan gak mireng to? Napa? Kula niki dalang saking desa omah ngisor alas. Wis ngono kuwi lumrah. Ngomong ngamreng. Wong kuwi nek WA-an karo celeng. Jangan reng. Ya sembrono nyonyo karo aku. Gak Hei, percaya. uripmu ning kene tak gawa aku dibantu karo Pak Sakijan lho. Aku nek dhuwit gak bakal gagas Mas aku. Nek gak gagas piye? Kena tak citan dhuwit kuwi malah do jugruk ngantekan. Kemanyek gua ya. Ayo lintang asmara ayo to. Digarap. Ayo coba kae Mas Meng. Yo detekke. Yo yo. So. Ayo.
disambut bintang tamu damar pelanduk Lita cukup ini. Oke Mas Dalang. Ya.
iku wah garingku wis ora masuk. Ah lah iya kok gak kena dijak. Ora dijak. Wah. Gak paham lho yo. Aduh ibu, marah. Kowe ora paham. Apa? Lah ibu ket mau ngedepi aku kok. Kenapa? Dang wis ben sithik wae ngono. Wong ngamura. Ora ngono Mboten yo. nggih ibu. Tandukipun apa, Bu? Tandukipun apa malih ibu? Manut sing penakna ya. Ini benar. Mangu. Mangu. Waduh. Mangu. Bu, anu butun iki mboten nuwun originale kula butun jenengan. Mangu iki Jane komplit tagono sak damar kula lak wah puino iki mau ya. mangu iso pelok barang lho. Piye? Mangu woh peksi manyuro. Sawung kluro. Aduh, salah informasi mari aku gak usul aku. Heeh. Anu Bu. Mangu iki ra penak ya ini. Lagunya Anu sing anyar Bu, tak kan ini sing anyar iki gelem kijing miring. sing miring. Lawas kuwi, Mas. Apa ya? Ngene. Ayo rembukan cah. Sing iso digarap nganggo krawitan ning lagu anyar. Apa kuwi, Mas? Ayo, lah aku takok cacah iki lho sing Jonabu kok. Aku numuni gak kene ora tau anu digarap ora repot. Sing kulino digarap mawon ngoten ya Mas ya? Ya. Ngoten ya Bu ya. Penting jenengan joget nih. Manis manis penak. Manis dek lintang apaan? Oh ya. Udah. Aku wah buton nang gue man tak gawekno. Orjine buton aku gak ngerti. Pripun Bapak Dalang? Napa mboten Aku ora ngerti konfirmasi? tenan anu dek lintang aku nggowo iki lho, bekakas iki lho tok aku. Oh terus nek aku mbok sepeleke ge gamelan tok ngono. Lah cangkemmu karo jen ra cocok cangkemmu kok. Ora mungkin cocok, cangkemku cocok kali campunya. Iya. Aku gak ngerti tenan do. Aku terus ngerti tenan tak usul karo buton aku. Wah, aku wis salah informasi tenan iki. Apa Mas? Apa mau sedene? Katresnan Jati ya nek. Asmara Nola nek. Asmara Dono ya ora apa-apa. Asmarandana. Wis mumetno kabeh kok. Anu sik. Seraginan ya nak ya. Nggih. Seraginan apa sing seraginan sing kepenak seraginan. Mana di lintang? Heeh. Sing anyar Mas. Rondo Kempling. Cocok aku, cocok. Jumbuke kahananmu yo. Napa Ibu? Iki gur lagu lho Bu ya. Lagu, Aku nggih. gun critake cah iki lho, critake cah iki. Rondo Kempling cah iki lho Bu, gur cah iki lho. Ayo, Mas. Heeh. Ibu joget gue ini. Ya yo, geser no, ben ibu ning tengah no. Ayo ning tengah. Pun to, ben ke syuting ya, ke syuting. Tindak pundi Mbak Ayu, abade tindak pundi. Akasih dinyaran tindak wae ora numpak taksi. Dhewean opo ora wedi timbang nganggur aku lo purun ngancani.
Hammer bulannya Indonesia. Apa dia tindak pundi akalinya tindak wae kang numpak taksi adewean apa ora wedi atimbang nganggur aku lo apurun ngancani wonten rondo kempling matur sembah nuwun Matur sembah nuwun sanget Ibu Mariatun. Ternyata Ridho mawur mangawur warahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tatakaya putula para panjriting tarangka hesti miwang dwaja kang kekiterang rekata ingkang dwaja lelayu sabit kalunun wonten mangandika ing ngadhawuh Kanjeng Rama Kyai Miji dhumateng ing putra kula pun Antareja kalunun wonten mangandika ngadhawuh Kanjeng Rama Kyai Miji dhumateng pun Garut Kocing Pringgondani. Enek apa ki, Bro? Anak-anak dikelumpukke Antasena Antareja karo kaca. Wonten dawuh, wonten dawuh. Enek apa, Pak? Dina samangka kawruhanana kalumanta swasana negara Ngamarta nembe peteng dedet lelimengan. Iya. Aku ngerti kok Pak, mergo Taman Magebluk mayang ora lak ngono. Iya pancen kaya mangkono. Dina samangkana praptaning Brahmana sing jenenge Begawan Sukma Anggana sing cacake bener apa sing dadi pengendikane ning ya kuwi. Mbahmu penemban Begawan Durna sing cacake ora lega penggali. Mbok menawa ana sing bakal ganggu gawe marang keslametaning Begawan Sukma Anggana kowe kabeh lan kabeh para warga, prajurit ing negara Ngamarta kudu cancut taliwanda. Dibudidaya aja nganti sang penemban Begawan Sukma Anggana nama Rubeda gedhe-gedhene nganti prapting antaka. Mula kowe kabeh kudu siaga ing diri sawiking gati. Jaga katentremaning praja Ngamarta, swasana peteng dedet kaya ngene iki. Kudu nganggo gaman manunggal, gaman persatuan lan kesatuan manunggaling cipta, rasa budi kelawan kalsa ditata kanthemaning waraja. Ler sapating sun tumiling
tumiling mangadi puspita mendak kang warni mitering tamanan kang anon kang sekar laras iki Rekata sang Gatotkaca tinon mapak ngaraka suta tekapira Kresna Partamana muji saktinira
Latumingal prang campo samya medali larata dewi lateng kota tah iwangkung mangoncang nidi benjang sangat cimijo ladinya ngedali wos terus kasurawi lakar maya putra nganggo dongeng entek-entek wis dienggo awan mau. Sawe tumenggung Purbaya. Kakaseting Gusti Prabu Puntadewa Ngamarta kowe sapa? Tumenggung Srengga Bajra kowe karo aku pangkate padha. Ya, pancen kowe mangkono. Kowe ngerti buron larangku ora? Ora ana kidang menjangan milar. Dudu sipate satu kewan nanging menungsa pendhita nom sing jenenge Begawan Sukma Anggana. Yen wis ketemu karo Sukma Anggana, krincung sikile jambak ramek tugel gulune. Sembada Simok Jangka wonten bengkah dadane ilang nyawaning Tumenggung Purbaya. Apane dhek? Dudu sanak dudu kadang. Nek mati melu kelangan babu babar apa kowe ngewangi dhek pancen kowe mangkono. Wong Ngamarta kuwi yen to duwene tumindak becik duweni akhlak sing becik diayomi dening para warga Gung ing negara Ngamarta. Mula dina samangku ndak sawang kowe dudu wong negara Ngamarta wong jaban rangkah kudune sing minggat saka papan kene iki kowe dasare kowe mlebu ana wilayah negara Ngamarta tanpa izin luwih dhisik. Aku ora enek urusan karo wong Ngamarta. Aku enek urusan karo Begawan Sukmanggana. Nek kowe nyenggol Sukmanggana, bakal kedawa-dawa urusan lawan wong negara Ngamarta. Babu, babar apa? Wani karo aku. Apa sing tak peteni? Ora ketuku minggat saka pangarepaning Srengga Bajra. Purbaya. Gedhemu cilik, dhuwurmu cendhek, kupat kapit kaya kebuntut lotamani kejero jangan. Tempiling ambyar mustakamu. Yeah.
Kancaku kae modar kae mesti. Woi! Apa? Hop. Endi sing jari digdaya? Sing maju aku. Sowe. Takon karo aku. Ya. Tirta Karna jenengku. Wah, edan. Sawa? Tirta Karna.
Tirta kuwi banyu Karna iki kuping banyu sing mutune saka kuping. Wah, gila. Hut, hit, hi. Wah, biar kowe, ambruk. Hut. Blok. Kowe, siap kowe. Awas, siaga 1. Sawi Antasena. Wah, Antasendra Sena. Sena kok Sendra. Hut. Edian. Hebat, hebat. Hebat piye? Mundur, mundur, mundur. Ya. Ya, mat. Hit. Antasena, Antasena. Nyawangi Antasena ya, Kakang nih. Wah, kakange. Oh. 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 Wis kalah kok maju neh iki ora. Wis entuk utangane kok, Kang, maju neh. Wait. Oh. Oh. Malas iya keparat. Nekat kowe. What? Matane, sorry Kang, sorry. Kakange dhewe dudukan. Maju gede, ambles bumi. Gejek pas watu. Dik. Lu. Lor. Halo. Hut, hit. Oh. Ayo, tangi. Musuh Antasena remuk raimu. Oh. Hit, ho. Hut, cekal. Hut. Oh. Oh.
Mundur. Musuhku ki wong apa gendruwo iki. Warakudara. Wah, Warakudara. Ya. Aja musuh bayi-bayi ayo gerangane tani kono. Etian. Ketok lek gedhe dhuwur keker awakmu. Ayo. Aku kok kowe sing dadi pakan gagak batange. Wah, Etian. Hot. Whoa! What? Ayo. Ho.
Ojo medun-medun. Aduh. Ah. Aduh. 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 Ah. Lah, salah. Aduh. Ah, gede men. Moksa. Betul. Perpan suruh kabranang gegen waja ngisis gumbala sukawi jileng sabda nek aku dhewe sing maju wong Amarta nek kowe mbelani Sukmanggana tegese celeng boloten kebolatengen tak obrak-abrik wong Amarta nggih anak Prabu